Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Bagaimana keadaan tonggis hari ini? Mudah-mudahan diberi kelancaran, kesehatan, dan panjang umur, dan dimudahkan segala usaha-usahanya dan urusannya. Kali ini ngetripnya di kali kecil lagi, Mas. Pokoknya masih banjir. Ini di sungai-sungai kecil aja. Cari alternatif lain ini di spot baru lagi, Mas. Baru kali ini juga. Tuh, kali-kali ini, Mas. Ini cilik, guys. Cari-cari wader apa udeng lah. Gimana suaranya, Mas? Kita saksikan bersama. Kalian cilik ini, Mas. Ini tengkalan cilik, Mas. Insyaallah mau Mas. Wah, dia wah. Wah. Rogone banjir yuk mancing tengkalan cilik ini, Mas. Lumayan nih Mas. Wah. Ini Pak Bael nih. Pripun Pak Bael? Oh, nggih. Nggih iki. Rogone banjir yuk tengkalan cilik ini, Mas. Pak Babeng angsal mulih, Mas. Niki, Mas. Pak nopo niki, Mas? Oh, lele. Alhamdulillah. Wah. Wedian. Hei. Oh no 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 no. Wah. Wah, dicul-cul ke, Mas. Wah. Tadi kita pancing kok, Mas, sebulan ini, Mas. Mamae lu belum meneh. Cemplung neh, Mamail. Wah, wis. Niku. Wah, wis gentenan Pak Mail saiki. Wis iki. Wah, wis jan. Wis kalen cilik, Mas. Wis pokok men meriah, Mas, alhamdulillah. Lho. Nili, wah Nili. Mbak Nili, Mbak Nili. Wah, wis. Bau-bau. Piye Pak Mail lagu bau? Kalau boleh niki, Mas. Lele nek mau niku, Mas. Wah. Pripun to, Mas? Dua kali dicul ke. Ah. Wah, nggih monggo iki lho. Oh. Oh, nilamene. Nilamene, Mas. Langsung ngumbul, Mas. Wis, wis. Wis, mabur iwake, Mas. Wong sing kalen cilik niki, Mas. Sungai kecil lagi, Mas. Asemnya baik, kok saya juga malah poin-poin dewe. Nila, Mas. Oh, nila-nila, Mas. Nila, lele. Nice. Airnya agak keruh sedikit, lele ini mangan karo nilane juga, Mas. Umpan andalan toh. Umpan juta umat, cacing. Cacing. Bae sakniki gentenan sing sutrik. Napa, Mbah? Lele, Mas. Wah, lele lokal, Mas. Lele nyekel pripun niku, Mbah? Wah. Hati-hati diantup malah. Lele lokal, Mas. Ora dipatil ning diantup. Wah, kowe. Ah, toh, nek rada butek kelilene lemangan di an. Wah, Pak Babeng setrek. Nila babon ya, Mas. Mas, kok nila babon iki, Mas? Mas. Eh. Kalen cilik niki, Mas. Kok nilane babon niku, Mas? Iya, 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 jenenge ya
abang, mau nyari abang yang masuk sana. Padahal mangane ra ngerti, ngerti-ngerti kaya wae iki. Jawae dugi, Mas. Iki, Mas. Entuk apa, Babeng? Nilai bulane Mbak Mili, wah. Mama El, pripun Mama El? Mboten sanggo kambangan Mama El. Nggih, kambangan diterima mon. Melem jebulane, Mas. Saiki entuk melem meneh. Ada melem, ada kepek, Mas. Sayang beonge urung ana iki kok aneh. Melem. Asik dewe-dewe piye, Mbah? Sore, Mbah. Alhamdulillah. Ya iki malah sore-sore malah haup-haup wayahe mulih malah. Isen. Apa meneh kuwi, Mbah? Oh, Nila. Mbak Nila Karisma. Mbak Nila Karisma iki, Mas. Mangan cacing. Wah, depannya Pak Bebeng. Pancen. Masanya Pak Kenno. Kenno lele. Lumayan lho iki, Mas. Au. Bebah. Wah, gendanan Pak Mael meneh sing poin kae. Wah, wis. Apa meneh saiki? Wis, ra ngerti wis. Wis. Slot sore, slot rame iki, Mas. Wis meh magrib malah rame, wah. Wedian ya, Mas. Kowe ya. Wah. Alhamdulillah. Lele meneh. Lele meneh. Bau-bau. Bau-bau. Wah, wis jan. Lumayan lho, Mas. Wah. Bah, lumayan, Mbah. Oh. Bae piye, Mbah? Bae, wah bae ndelik nang kono kae piye kae karepe kae. Wah, bae ndelik, mendelik. Wis sudah sore, Mas. Wayahe pulang.